Bismillahirrahmanirrahim. Krana jana dina Jumat. Lah greme suruh ya krana ben mengundang ganti dina Jumat. Saben-saben hewan kang ana ing bumi iku mesti wedi krana ngadepi dina Jumat. Krana apa? Saking mulyane dina Jumat. Mulane sampeyan niku nek napa nggih bahasa kerene meng apa jenenge? Mengib wis nek ngarani ngoten mawon nggih. Wes ngono iku lah pokoke. Biasane ya iso muni ning didongono wong akeh menawa akhire ora iso muni. Nggih. Jadi sampeyan nek ngartekno keberadaane dina Jumat aja sekedar kanggo sunah Rasul, artine kanggo kelon. Nggih. Ngilingi napa ngimuti krana kabeh makhluk teng ngene bumi nggih makhluk sing urip niku geter krana dina Jumat saking mulyane dina Jumat nggih nek kula jenengan kan biasa mawon saniki ngeten nalika jenengan karawuhan wong mulya omahe jenengan nggih sing biasane mara ya Belante maklar wargane diparani wong mulya ya wong mulya niku nggih miturut sudut pandang jenengan karena ana kalane wong arane wong mulya iku wong sing nyekel tata pemerintahan ya ana kalane dia sing diarani wong mulya iku wong sing sugih terus nggih ya ana kalane karena kealimane wong wah ana wong alim ana kiai moro nah cara jenengan kira-kira sing mulya sing pundi ampun lah, padha mawon ya. Katon jenengan. Sementing ana wong mulya, sampeyan niku mesti bojone niku. Nalika nggih kopi rada panik. Nggih. Apa meneh masak kanggo suguh wong mulya. Niku nek umpamane rupa menungso. Lah niku jeng teka dina Jumat. Nggih. Lah kangge ngeten niki mulane kangge nalika malam Jumat. Nggih. Nggih. Bareng-bareng nggih hormat dina Jumat krana dimulyakno dening Gusti Allah. Saben-saben hewan kang ana ing bumi iku mesti wedi krana ngadepi dina Jumat kejaba jin lan menungso. Nek kula jenengan nggih biasa mawon bahkan diartekno malam dina Jumat niku dina kikuk nek menungso nggih ngoten niku. Nggih. Yakni krana dina kiamat iku ana ing dina Jumat. Mulane bocorane dina kiamat iku mun diduduhke terjadine kedadiane niku tengene dina Jumat. Ning kapan dina Jumat sing endi niku mboten weruh. Saben-saben lawange masjid iku mesti ana malaikate loro kang nyerti asmane wong Islam kang teko jamaah Jumat. Kang awal nuli kang awal sak teruse. Ya dadi ditatep iki golongane sing wong sing teko pisanan. Sehingga kaya wong lanang kang korban unta lemu. Dikawet wah untuk unta iki isu-isuan kan ngaten. Nah isu untuk sampai untuk wedhus sampai sapi sampai wedhus kan ngoten. Kaya diibaratke korbane wong sing anakna korban. Saking isu-isuane. Mane sok Jumat nu sampean jam 8 ya sis iktikaf nang masjid. Wani. Lho kaya sampean bakal untuk unta emo. Sampean ra kuat tuku unta. Ana unta gratis ra gelem jipo. Sampai akhirnya kaya wong sing korban manu sampai korban endok. Lah nek sing marake nang masjid kok ngenteni muadzin iku matallahu akbar
Berarti imam wis lungguh ana mimbar buku caratane malaikat mau wis dilem ditutup. Aja takok bakal lemon nek kowe tau Jumatane telat terus ngendelo peh cerak masjid. Warawalan cerita sapa Al-A'mas Nabi sallallahu Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Nabi yang sunni kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa kanjeng Nabi man utawi sapa wong tawadhu alamun iku wudu sapa man yaumal Jumat ing dalem dina Jumat pasana mongkon bagusi sapa man al wudu aing wudu sumata mongkon nekali sapa man al Jumat aing Jumat pastama mongkon ngrungokake sapa man wadana lan marek sapa man lan marek imam sapa man fan sota mongkon nenglengake sapa man ufira mongko den ngapura sapa lahum man apa ma barang bainahu kang tetep ing dalem antarane man wa bainal Jumati lan ing dalem antarane dina Jumat wa ziyadati salasati ayamin lan luwih telung dina wa man utawi sapane wong masalah muniku demek sapa men al haso ing krikil faqat lahu monggo teman-teman loho sapa man wa man utawi sapa wong lahu lamun iku loho sapa man fala Jum'ata mongko ora ana Jum'an iku maujud lahu fala Jum'ata mongko ora ana Jum'an iku sempurna iku maujud lahu kedue man. Al-A'mas cerita sang Abi Shalih bin Abi Hurairah radhiyallahu an. Al-A'mas cerita sang Abi Shalih an Abi Hurairah. Panjenengane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine sapa-sapa wong kang wudu dina Jumat nuli bagusake wudune, nuli nekani Jumat, nuli ngrungokake dawuhe imam. Lan marang imam, lan nenglengake kabeh, merhatekake kabeh karo apa sing dadi dawuhe Kiai Khatib. Iku kabeh dosane kang dilakoni antarane Jumat lan Jumat sedurunge di ngapura dening Allah. Lan ijih ana bonus tambahan 3 dina, berarti dinane malih 10 dina. Lah toh sing 3 niku gak bakal sampean nglakoni dosa. Kepengin? Ya sampean kepengin ning arah rasa nglakoni nggih. Lan sapa-sapa wong kang dolanan lemah krikil ana ing sajroning rumahake khotbah kebiasaan sing do nganggo akik nggih tutut digosok tenggene sarung nggih karo ngrungokno khotbah terang yen Jumatane wong iku muspro artine gak sembur warawalan cerita sapa Abu Salamah Nabi radhiyallahu taala anhu anan Nabi ing sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi inna khaira yaumin sedune bagus-bagus dina tolaan kang metu fihi ing dalem yaum asam sapa sing yaumul Jumat iku dina Jumat fihi ing iku tetep ing dalem dina Jumat khuliqatin gawe sapa Adam wa fihi lan ing dalem Jumat ada kholang keduake sapa ing Nabi Adam al jannata ing dalem swarga wa fihi lan iku ing dalem dina Jumat bitatin turunake sapa Adam minha saking swarga wa fihi lan dalem Jumat takumu dijumenengake ngadeg apa saatu dina kiamat wa fihi lan keteping dalem dina Jumat saatun ta mongso layu sotifu kang ora beneri ha ing saah sapa mukmin wong mukmin yasalu kang nyuwun sapa mukmin Allah ing Allah fiha ing dalem saasane suci-suci illa atahu angin paring sapa Allah ing mukmin iyahu ing yasa. Abu Salamah cerita sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine luwih bagus-bagus dina kang di sinari srengenge dipadangi karo srengenge iku dina Jumat. Ana ing dina Jumat Adam digawe dening Allah. Ana ing dina Jumat Adam dilebokake ana ing swarga. Ana ing dina Jumat Adam diturunake saking swarga. Niku mulyane dina Jumat kari-kari awak dhewe kadung kejajah sampai sampean mergawe nek geleme prei nek dina Ahad nek Jumat lho namjeng ae walasane niku digawe masuk akal krana nek dina aku prei dina Jumat bojoku iku kerjane nek Jarum
praine dina ngadan sampean kan ngadan wong seminggu sepisan prai seminggu sepisan wae kok ora ketemu bojo mulane akhire sampean go melu prai dina Jumat nggih bentuk mulyane dina Jumat tumrape kula jenengan pun kalong mulane sampean usahano kuwari off nek dina Jumat wani yo ora wani nek ramangan alasane yo ngono wong mergawe iku golek pangupa jiwa iku hukume wajib ngono alasane iku didaki-dakino nek pas ngono nggih dipantes-pantesno nggih mulane tak ngeten lho kanggo dina Jumat niku istimewa mulane nek kok jenengan dituntuni dening gurune awak dhewe kiyaine awak dhewe ayo kono do riyadhah denon qiyamul lail ning gone malam Jumat itu kenyataane yo ngeke ning yo ora ngoten atine yo ngeke yo ora yo ana sing ngeke ana sing ora sayang ini akeh sing lho boten ngarani sampean sing ngarani dadi ana ing dina Jumat Adam dilebokake ana ing swarga ana ing dina Jumat Adam diturunake saking swarga ana ing dina Jumat bakal madhep dina kiamat lah ana ing dina Jumat uga ana mangsa kang sapa wae wong mukmin metokake mangsa iku kebenaran nyuwun marang Allah mesti diparingi ya sampeyan ning kenyataane rasa wis dikandani sepertelone wong sing akhir yo antarane jam 3 sampai subuh lah kira-kira kare jam 3 wah kesuwene golek kene nek jenengan suwe ini lagi jam 3 sampean ngenyang akhirnya setengah papan kok kurang seperempat akhirnya bablas Allahu Akbar lagi tangi ya awak dhewe ngoten niku orang menyadari tenggene malam Jumat dina Jumat niku bengine dina Jumat sepertelan wengi sing akhir miturut kaul sing masyhur sepertelan wengi sing akhir iku wektu sing nalika jenengan njaluk karo Gusti Allah nyuwun opo wae mesti diparingi. Kala dawuh sapa Abu Salamah, kala dawuh sapa Abdullah bin Salam, qad araftu teman-teman boro ingsun tilka saing ngono-ngono mangsa waya utawi tilka saah akhiru saatin nahari ku pungkasane pira-pira mangsane rina waya utawi saat iku mangsa alati khuliqa alati khuliqa kang den gawe fi ing dalam lati Adam sapa Adam alaihi salam. Kala dawuh sapa Allah Gusti Allah khuliqal insan khuliqa den gawe sapa al insan manusa ajane saking sifat kesusu. Wa qala lan dawuh sapa Said bin Al-Musayyab dawuh Said bin Al-Musayyab la an asyhadal jum'ata habbu ilayya min hajjati tatawwu'in la an asyhada yakti utayen to nekseni ingsun al jum'ata ing dina Jumat iku ahabbu luweh den sedemeni ilayya marang ingsun min hajjati tatawwu'in binanding haji sunnah binanding umroh wan Ka'b bin al-Ahbar lan ceritanya sayang Ka'b al-Ahbar laan asyroba yakti utawi yen to ngombe ingsun qadahan ing sawada min narin saking geni neraka habbu iku luweh demen iku luweh den demeni la ya marang ingsun min an asyroba tinimbang saking yen to ngombe ingsun qadahan ing sawada min khamrin saking arak balaan asyroba yakti utawi yen to ngombe ingsun qadahan ing sawada min khamrin saking arak habbu iku luweh den demeni la ya marang ingsun min an atakhallafu binanding yen to keri ing sunanil Jumati sanging Jumat walaan atakhallaf lanjut kita yen to keri ing sunanil Jumati sanging Jumat ahabu iku den demeni layam marang ingsun min an takhotto katimbang yen to langkah ingsun rikoban nasi ing kira-kira gurune menungso. Abdullah bin Salam dawuh temenan aku weruh saah iku yaiku akhire saat-saat rino yaiku saat kang Adam digawe ana ing saat iku Allah taala dawuh sing artine menungso iku digawe saking watek sing kesusu
menungso digawe saking watek sing kesusu. Artinya pripun? Akhirnya saat rino nek arep surupe sengenge kundumu lah mau jarine sampean sepertuan bengi sing akhir sampean milih ngoten mawon, sampean geger nglakoni ora gelem geger sampean sementing nglakoni wis bedhog deng tengah wengi lho tengah bedhog deng rino napa ganto ya entuk mawon apa gak mungkin disembadani dening Gusti Allah ya karek kualitas energi positif jenengan nalika ngedalke panyuwun iku iso nrobos langit apa ora lha ngoten niku ngoten saranane carane dadi jenengan kudu ngandelno energi positif kandel temenan jadi pancaran cahaya sing metu kanggo nilesane jenengan nalika jenengan zikir niku akhire iso nrobos langit. Dawuh Gusti Allah, menungso iku digawe saking watek sing kesusu. Nggih, wis lumrah nek wateke menungso niku kesusu ndang duwe ndang berakeh. Kan? Wa qala Sa'id bin Al-Musayyab la'an asyadda jumata habbu ilayya min hajjati tatawwu'in. Sa'id bin Al-Musayyab dawuh, umpamane aku nekani Jumat, iku aku luwih seneng katimbang haji tatawwu. Sampean kan bingungi kula jenengan kan bingungi. Nggih. Ana amaliyah amalan sing ganjarane ngluwehi karo wong umroh gak bayar. Lah awak dhewe golongan yang ora ndek dhuwit. Nggih. Ora ya mungkin ya ndek dhuwit ning rada iman-iman kan ngoten mawon. Nggih. Yo karepe ndek dhuwit, mu yo diwarisno anake barang ngono karepe. Nggih. Niku awak dhewe. Nggih. Tapi nek kok didoke amalan sing ganjarane ngluwehi karo wong umroh, awak dhewe yo go rasa. Lan awak dhewe niku golongane silit lho. Ngewohi. Ora dikukur gatel, nek dikukur mlenyek. Nglecet. Niku awak dhewe. Wong denger nek ora patek di duit utawa iman-iman kanggo umroh. Nek kaji kan sak usiane kula jenengan iki kan jarine pun selak mungkin kan nggih. Selak mungkin. Karena napa? Jarine antrine niku duka 7 tahun, 50 tahun, 40 tahun. Padahal kula jenengan iki rata-rata wis 50. Nggih. Nah umpamane digawe cepet mawon 30 tahun niku 80 tahun. Lah toh wektu niki awak dhewe uga duwe duit lah. Mane kan ngewohi. Nggih. Lah nalika ana amaliyah rupane umroh awak dhewe gak mampu. Ning ana amaliyah sing madani bahkan luwehi ganjarane karo umroh awak dhewe uga rasa. Diriwayatake saking Abdul Abbar, panjenengane dawuh, umpamane aku ngombe sak gelas geni, iku luwih seneng tinimbang sak gelas arak. Karena napa? Saking berarti dosane wong ngombe arak. Lah umpamane aku ngombe sak gelas arak iku luwih seneng tinimbang ngari saking salat Jumat. Nek ngono sampean ngombe arak mawon kan ya. Ya karepe sampean dhewe. Padahal ngendika niki dawuh niki niku saking pentinge Jumat. Lah umpamane aku ngari saking salat Jumat iku aku luwih seneng dibanding nglangkai pundake para muslimin. Lah nek nglangkai pundake para muslimin niki kata bentuke kesopanan kudu sampean jaga nggih kudu duwe unggah-ungguhan anda pasot dan seterusnya sing luwih pakem nggih sampean aja ngiyak-ngiyak nggon sujudi wong sing do salat Jumat. Mulane kula niku kadang-kadang ya bener jare wong marek karo imam niku bagus tapi harus tahu konsistennya. Ngeten sampean nek wani cedak imam ya aja ndang metu sik, sampean ndang iyak-iyak para jamaah sing sibuk. Ngeten lho. Jadi satu sisi ya ana benere kaya Pak Simon nalika Jumatan ngenteni nek wis komat ana benere krana napa? Nek manggone awal imam
wong dia iku ndang maklaran, ndang lunga golek setoran, ngene budal sik ngiyak-ngiyak. Budake wong, oh, ngate. Ya ngono ku gak duwe alasan lho tapi. Nah, tapi ngono kadang-kadang iki duwe alasan. Krana menungso niku pancen digawe dalam keadaan kesusu. Wow, aku apa ndang ngeterno ban nang anu, penjipuk bit nang anu. Ngene tadi. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu wa alam bisawab al-Fatihah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awrin minal awwali muhtahim bil Mustafa Zalim Qasidana Bilana Mamadaya Wasirah Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Wa ij'ala